Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sih terpenarahayu. Awit maring saking Gusti kang Maha Agung. Mugi tansah dalam panganggo kaji kasalira. Lumantar saha mikir wonten jiwanipun panjenengan sedaya darasan kula. Warti sagung dumadi. Salat ugi salam mugi wonten saking paring jagat inggih punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun maringi pitadah awujudipun agama Islam. Para sesepuh, pilih sepuh, minggaipun aji sepuh, ingkang rinengga sagungi Guru Rata. Dumateng para alim, para ulama, para ustaz saha para kiai, ingkang tansah kula estakaken dawuh pangandikanipun. Para pembantu-pembantu praja satriya nagari minangka panggang tandha pangeran kasih ingkang sinubagya Pakur Matan. Ugi panjenenganipun Bapak Naim utawi pengguru ingkang sapuh pinuratan. Mliginipun calon pinanganten saling ingkang kula tresnani. Calon kadang besan sukses lagi punika Bapak Kartiko Garwo ingkang winantu ing Suko Rahayu. Ingkang mengugati Bapak Edi Baskoro Garwo ingkang winantu ing Suko Basuki. Derek lapangan kula menawa Didi Purwamojo Satriya Kuno. Minangka pamataja akan nikah dawuhipun pinanganten sari mambit inggih punika Dimas Ayu Dewi Ratih Satyawati Atmojo Atmojo putrinipun Bapak Edi Baskoro Garwo ingkang pinjil saking Taman Sidowayah RT Setunggal RW Setunggal Kecamatan Rembang. Kaliyan Mas Bagus Wirana Tawati Atmojo kakipun Bapak Bambang Kartiko ingkang pinjil saking Latah Kabungan Kidul RT Kalih RT Setunggal RW Kalih. Hanya atur pun adi coro upacara akad nikah wiwit Purwomadya ngantos rasana urip tansah manggih rancak gangsal. Runtut nirboyo nirwikara. Wonten atur ingkang sampun karangan meniki makanan. Atur kaping sepisan meniki pambuka. Kalajengan atur kaping kalih inggih punika wawasan ayat suci Al-Qur'an. Umum kalajengan atur kaping inggih punika kawula. Nikah atur kaping sekawan inggih punika khotbah nikah. Kalajengan atur kaping gangsal inggih punika ijab kabul. Wonten atur kaping inggih punika puja asungkara. Kalajengan acara kaping 7 inggih punika sigot taklim. Minangka peniting acara niki papat asma buku nikah. Mengatakan menggah rorotenipun ijab ingkang sampun rinantan wekdal sakcekapipun kula aturaken Bapak Nuwun. Sedaya boten kalampahan. Sampun sahih. Para kakung ingkang sampun pinuratan mekaten upacara ijab sampun kalampahan kanthi rancak lan garajan. Kula nuwun sedaya kalampahan mugi diatur pangapura. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.